Saya panas kamurkan ing dunya saya ngombro-mbro tu minta culiko saya derbolo angel golek menungso kang tu minta cetro sanggon-gon anane mung starwo sang saya goreh rongeh tu minta ewong saprojo satemah mbak barang koromurko tu minta sak papan tanpa pitung tanpa rasa tanpa mitung mring agama kaya mangkono candraning kang dumadi ing samangke satemah krentek krentek tumanduk mring pamonging para kawula nenggih Sang Semar Badranaya yosan kinayantaka ingkang ngarsa ndandani gesange wong sak ngalam donya Koten Prayetno Samuriris Eko balik Ong Itioni Kondoyoni Trisonya Purnomo Sasi Kilar-kilar Yayah Lintang Yayah Lintang Bimo Sakti Begegegugegugeg Hemel-hemel sak julito lai-lai Iki para jimpe prayangan kang padha duweni iman. Kang tak timbali suwile metu ki mau. Dadak nganggo acara nyanyi bernyanyi barang. Aja kaget kuwi Ditya Kala Maruta, Ditya Kala Bantala, Ditya Kala Tirta. Lan kabeh wadya bala aja kaget sira ndak timbali yo nggih yai wonten wigatos menapa miji dhateng kula kula pun Ditya Kala Maruta yai
Kula pun ditya kala Tirta, kula pun ditya kala Bantala, kula pun ditya kala Dahana Yai Semar. Wonten wigatos menapa miji dhateng kula sak wadya bala Ki Semar? Para jimpi prayangan kiblat papat kang rumeksa marang kahananing donya kene. Aku ngerti senajan kowe wujud mula kaya ngono ning tumindakmu becik, kowe uga salah sawijining titah kodrating Gusti Allah dat kang murbing dat. Mulane wektu dina iki sira kabeh ndak timbali. Aku ki arep njaluk tulung. Njaluk tulung wektu dina iki ki aku duweni sedya bakal ndandani. Bakal ndandani jiwa, ndandani pikiran lan ndandani tindak tanduk menungso kang ana ing Madyapada iki. Mula bakal ndak wastani aku bakal mbangun kayangan. Kira-kira nek kowe tak sambat iki gelem apa ora? Nek kula nggih gelem-gelem mawon. Kula nggih purun mawon sing penting dingoni lho ki. Iya. Kula nggih saguh. Nek kula genahe pitunge pinten mengki gek dintit karo sing dalane. Kula aja tumindak ngono. Iki kepala rombongi ditya kala Daryatun wengi iki. Aja kuwatir. Bakune aku njaluk tulung supaya wektu dina iki babakan kang ora becik kang sumandhang ana ing para kawula ing praja utamane ing klampe sireng kene padha dandanana kabeh ya. Ya kula supaya dandani wong-wong niku ki. Iya, sing ora becik kuwi didandani. Lah nek upamane sing senengane bangsa colong jukuk maling niku kira-kira pripun? Kuwi padha elekno nek kuwi tumindak ora apik. Kuwi tumindak sing dadi larangane agama lan dadi larangane pemerintahan. Oh nggih mengke kanca-kanca kula aja anu kula omongane mengke bar niki mboten oleh maling melih ning sesuk kapan-kapan nggih dinyangi melih. Oh gendhos kotos. Lajeng kula pripun? Kowe padha tumindak sing becik, para nom-noman kuwi kandhanana. Anggah ungguh tata krama lan sopan santun kuwi kudu dinggoni kabeh ya. Oh, kula supados ngelikke dhateng para nom-noman niku. Ha iya, kudu tumindak sing apik. Utamane nek karo wong tuwa ki anggah ungguh sopan santun ki kudu diugemi. Sebab nek wis kualat karo donya ki angel tambanane. Wah nggih. Nek ngoten mengke kula omongane nom-noman niku, wah saniki niku nom-noman do seneng tumindak sing mboten apik karo wong tuane nglawan mergo nggih pun kejejelan bangsa minum-minuman keras lan ngoten niku walah milih kancaku wingi malah gendeng karo selot barang ki. Wah, kuwi kudu diomongi supaya mari. Lah aku barang ya melok. Oh ngedan. Pun kayi menawi ngoten kula kados. Kowe aja lali. Kowe tansah omong-omong marang katentremaning Bale Wisma. Katentremaning para masyarakat padha reksanen. Yen ana tumindak bangsa jimpi prayangan klek-klek bajul barat topeng reges kang bakal ganggu gawe marang kiwa tengen kene, kang bakal ganggu anggonku bakal duweni hajat. Ya kuwi mbangun kayangan padha elekno ya sendika ngestuaken dawuh. Leng-lenging driya mengu mengu. Mangunggung kanduan rimang. Lirlena tanpa kanin. Ong. Yen tantulu so mangku sang jah utomo yen tan tulu semengku sang jah utomo ung menengaten yai kula badhe nyuwun pamit badhe ngestuaken dawuh paduka Yai Semar Badranaya semanten ugi kula semanten ugi kula ya
he sing podo ngati-ati duga-duga digawa kongsi aja nganti keri yo ya telang ning kalang nyanak bar bandan muntara tino nirga koneng kong kong tino nirga koneng kong kasolan pacaring kong telang ning kalang nyanak garapan dan muncaratin non nergekoneng ong Ya mamang po
Wong Pitono sinaratan mring Gusti Kang Maha Kawasa mugi rahayu sagung dumati sirna ilang sukertaning bumi durga mendhak kala sirna sinapu dening dene sesanti suhura sudira jaining rak lebur dening pangastuti ramyang-ramyang ing jagat etan katon mega biru maya-maya nyoto asri tini ngalan nyayah pido dari ingkang nedeng lelumban ning wari negih negari pundi to ingkang kaikwa di doso purwo iku marang sawi jadiri nuwih doso sepuluh purwo wiwitan datan kadi gumlaring negari ing projo ngamarto yun negoro cinto kopuro marmosin pada negari ngamarto hawit urmuhun tilasi kedato ning jim wono marto milo kinarya bukaning carita ngupaya negara satus datan antuk kalih sewu datan jangkep sedoso panjang punjung pasir wukir loh sinawi gemaharipah karto toto turaharjo panjang dawa pucapani punjung luhur kawi bawani pasir samudro wukir gunung tuh negara kang nengenaken pasabinan ngirengaken benawi ngungkuraken pagunungan ngayunake bandaran gedhe lo kang sarwati nandur sinawi murah kang sarwati nuku gemah para dagang lelayaran rahinten dalu datan lo pedhote awit tanono sang sayang ning margo nalika semono sinten to ingkang kepareng ngastop kusaraning praja nggih jejuluk sang prabu Punta Dewa ya Sang Yudhistira Dharma Wangsa Dharma Kusuma Dharma Putra inggih Prabu Sada Dwija Kangka ya Sang Anjata Satru ya Sang Guna Tali Krama marma jejuluk Sang Prabu Punta Dewa wit kedal kadiwasaning Sang Nata wis jajar kalian para dewa Yudhistira Yakti Narindra Bawa Leksana Dharma Wangsa sinuwun sinutan para dharma para brahmana Dharma Kusuma lelabuhane datan pinitung Dharma Putra Sang Nata pinundhut putra dening Sang Hyang Bathara Dharma Anjata Satru Narindra kang datan darbi mengsah yen ginunggung labeting ratu wiyaring jajan kaya sarati datarana pedhote marma Sri Kegendya kang sinundra nalika semono Sang Nata lagi miyosti nangkil ing pendhapi agung negari lemek babut bramedani ginundha widha jebat kasuwi mangambar-ambar gandanya dereng dangu sawetara lenggah wus kapiyarsa praptan ingkang rayi ing munggul pawenang inggih Raden Werkudara ya Sang Bratasena ya Sang Bimasena dereng dangu anggenya lenggah wus kasaur praptan ing narok nayoko patih saking negari Astina inggih sang peparap sang patih Haryo Sengkuni ya sang Haryo Julik sinambung ing wuntat arine ora ingkang kembar kemanikan inggih radyan nangkula kaliyan sadewa ingkang nindih ingkang samya sibo begambiran balabar ayah roping jala nidhi nalika semono samya nenggo sabare Sang Nata Prabu Puntadewa kaya mangkono pangrucitaning driya lampun kawabaring lisan
Kampung Kapan tanpa ukara Ya marah Dan sembah niring ulun kapurpo riseng murbeng sahanan neng kang ong nekaneng sing dasi maweh pu kosawa agung ma dan kanang mamu cwengo ing neng hamparan rumi akaryo asmoro hanawung
sembodo. Awinget weh ori banding Narapati sini woko katyo sang moho pa Mandono prasidhaning dati raharjaning praja iwa kawula nuwun paman Haryo Sengkuni dering dangu rawuh ipun paman Haryo sami winantu ing karaharjan rawuh jingandika dering dangu paman nak nanen inggih sang prabu Puntadewa nulinggih Raharjo ndir ing sakara kanggen kula marak sawening ngarsa jengandika wangsul sungkeming pangabekti kula mugi kunjuk ing santapa padha paduka siniwun Prabu Puntadewa. Inggih paman Haryo kula tampi kacadhong ing tangan kekalih mugi dados jimat paripih. Salam taklim kula kunjuk dhateng paduka paman dipun prayogakaken anggen paduka lenggah paman Haryo nak nanun inggih kira anak Prabu Puntadewa sampun boten kirang prayogi anggen kula marak sibo ing ngarsa jengandika anak Prabu mangko yayi Werkudara lan sira yayi kembare kemanikan padha becik tekamu durung suwe Dimas. Puntadewa kakangku, slamet tekaku bekti kuwe kang katur marang Puntadewa kakangku. Iya yayi wis ndak tampa Dimas Werkudara. Kepenakno anggonmu lungguh yayi. Yo, wis ora kurang kepenak anggon kulungguh. Wit mau gon kulungguh suwe ngenteni. Yayi kembar padha becik tekamu durung suwe yayi. Nggih Kakang Prabu. Awit saking mangestu paduka Raharjo sawan kula. Kula pun nang kula, kula sadewa ngaturaken sungkem Kakang Prabu. Iya wis ndak tompa diku bocah bagus. Padha kepenak nanggonmu marak sowan adikku di kembar kemanikan. Inggih sendika ngestaken dawuh. Sendika ngestaken dawuh Kakang Prabu. Wah, Paman Sengkuni. Padha becik tekamu durung suwi Paman Sengkuni. Iya nggir. Raden Werkudara ya Sang Raden Bratasena. Awit saking pangestu ndep anak kula Werkudara kalian anak kula pun Puntadewa sedaya tansah manggih rahayu mboten wonten alangan setunggal menapa
mboten langkung taklimipun ingkang paman mugi katur dhateng anak kula Werkudara. Yo wis tak tampa paman, gawe bombong rasane ngatiku tak tampa, mugi dados jimat paripih paman, kepenakno anggonmu lungguh paman sengguni. Ih kados sampun mboten kirang prayogi kok nggih rangkin kula marak sowan. Nggih namung rada krenyes-krenyes adem niki wau. Paman Sengkuni sami winantu kaharjan paman, sami winantu kaharjan paman Sengkuni. Ya anakku kembar kemanikan niki. Ya nggih. Anakku bocah bagus, anakku bocah sigit. Kula tampi damel bombong bingah rasane manah kula nggih. Nggih nyuwun sewu yang gandeng sampean loro ki ya anakku, ya sok tak basani, ya sok tak ngoko. Gandeng kabeh ki anak-anakku kabeh. Ih, sampun mboten napa-napa paman, mboten napa-napa paman. Ih. Ah, syukur mangayu bagyo. Sinipun wonten maring dawuh paman. Pramila saderengipun kathah anggen kula matur mbok menawi wonten keparing penggalih ndika napa sampun kersa badhe nampi atur kula tuwin kersa nampi dhateng prap rawuh kula wonten negari Ngamarta mriki sinuwun. Nggih paman supados mboten tumangsu anggen badhe paduka matur, monggo paman kula aturi majeng badi menopo ingkang dipunaturaken badi kula tampi kanthi suka gembiraning manah paman. Handrah ingkang puspitorum kasliring samirana mri sekara kadung ngas kanda naning driya ing ong ing paman sak sampunipun asat pun nangriwi monggo kuraturi paring pangandika wonten wigatos menapa dene katon sumengka pangawak bojra ngendika prapta wonten gari Ngamarta menika paman Harya Sengkuni. Nenen inggih nggih anak Prabu, anggen kula sowan ing ngarsa jengandika anak Prabu Puntadewa menika angka sepisan inggih menika. Kula ngaturaken pangestunipun Kang Raka anak Prabu Duryudana. Mugi katampiya ing ngarsa utawi ing asta paduka anak Prabu Puntadewa nggih. Inggih paman, sampun kula tampi kanthi gambiraning manah paman kapundi ing mustaka mugi ndadosna jimat paripih. Sawangsulipun sungkem kula mugi katur dateng Koko Prabu Duryudana paman Sengkuni. Oh inggih nggih inggih. Inggih badhe kula aturaken sungkem taklim dika dateng anak Prabu Duryudana. Mangke badhe kula aturaken lajeng salajengipun kula menika badhe ngaturaken alam oneng
alam menika tembung lami dene oneng menika tegesipun kangen. Kados dene wiyaga kangen kalian sinden ngoten nika. Et lagok remangsaku kok anyep. Pramila menika ingkang badhe kula aturaken tembung kangen dumateng Maduka anak Prabu Puntadewa. Sak kadang Brata Pandhawa nggir inggih paman ngaturaken genging panuwun dene sempon ten katresnanipun para kadang Kurawa dumateng para Pandhawa paman. Wondene tri kawigato sing perlu inggih menika sowan kula ing ngarsa jengandika anak Prabu Puntadewa menika kautus dening anak Prabu Duryudana supados paring pawarta bab kawontenanipun negari Ngastina wedal samangke nggih anak Prabu. Nulinggih paman negari Ngastina samangke wonten menapa paman? Kula aturi paring dawuh paman Sengkuni. Aduh, ngger. Sak menika negari Ngastina lembe kataman pagebluk Mayangkara kathah para kawula ingkang nembe nandhang cok nandhang gerah tuwin nandhang papa Cintraka. Tuwin sak menika kathah para kawula ingkang sami kirang sandhang buga menapa-napa sarwa awis. Ugi kathah para kawula ingkang sami nandhang gerah esuk loro sore mati, sore loro esuk prating pralaya nggir. Lan malih sak menika para kawula ing negari Ngastina menika aduh anak Prabu. Kula menika ngantos boten saged ngendikaaken cara wong sak niki niku para kawula negari Ngastina menika sak menika tumindakipun sami pating pentalit mboten genah ngoten nika. Nah, sak niki niku nek dituturi dikira ngejak gelut gitu ta. Nek dielingke dikira ngenyek. Napa meli nek tumindak ala dielikne malah kancane disatru. Lah niki tumindake wong Ngastina. Nggih wonten melih sing sok senengane adul-adul kalau omong kono didol kene, omong kene didol kono. Napa melih ajeng jaman pilihan sinuwun Prabu Duryudana wingi nggir. Pun boten kantenan kawontenanipun jagat menika. Entene mung sarwa sikut-sikutan gitu. Lah gek sikut niku nek entuk ngarep nggih rada mending wong entuk geger nggih atas ta. Pramila nggir anak Prabu. Sak menika kula mundi dawuh saking anak Prabu Duryudana. Sowan ing ngarsa jengandika inggih menika badhe nyuwun pangestu mbok menawi wonten lunturaning sih saking sinuwun Prabu Puntadewa. Sak menika negari Ngastina mbutuhaken inggih menika wujud James Kalimasada ingkang samangke badhe kaginakaken mbok menawi saged nambak tuwin nirep kawontenanipun praja Ngastina wedal samangke nggir. Leng-lenging driya mengungkung kanduwang rimang yen tan tulus sang tiyah utama yen tan tulus semengku sang tiyah utama sang nata wulan mudha wuwusnya ngandika ong. Aduh paman Sengkuni sadaya pangandika paduka sampun saged kula tampi paman. Duh paman samangke menawi
kula kalian Koko Prabu Duryudana mereka kados dene suruh lumah lan kurep yen disawang beda wujute nanging yen digigit padha rasane. Menawi ngestina ke taman pagebluk Mayangkara menika tegesipun inggih sami mawon menika sampun nempuh dumateng praja Ngamarta paman. Awit menapa ngestina menika inggih kadang piyambak kadang werda kalian para Pandhawa paman Sengkuni. Ta inggih nggih pramila kados pundi payoganing lampah anak Prabu. Kula badhe nyuwun senjata pitulungan dhateng paduka anak Prabu Puntadewa. Nggih. Menawi samangke kepareng inggih inggih kepareng ngampil wujudipun jamus kalima sada menika nggih anak Prabu. Duh paman, menawi paduka badhe ngampil wujudipun jamus kalima sada, paduka inggih mangertosi bilih. Jamus kalima sada menika kagunganipun sederek inggih menika Brata Pandhawa ingkang nggadahi sumpah prasetya tiji tibeh mukti siji mukti kabeh mati siji mati kabeh. Pramila paman menawi kula nyuwun katerangan saking adhi kula pun Brata Sena kados pundi paman? Inggih nggih boten-boten napa-napa. Monggo dipun petang kalian para kadang Brata Pandhawa nika kinten-kinten pripun awit sedaya pirembakan nika dipun genahke supados mboten bingung tembe mburine ngaten ta. Mengke nek sakniki terus diculke sesuk digondheli niku nggih sok wonten sing ngoten niku. Pramila nggih monggo dipun dangu pun Werkudara menika kados pundi nggih anak Prabu. Yayi Werkudara kepiye saka panemune siadi yayi panemu anggone bakal paman Sengkuni ngampil wujute jamus kalima sada marang Brata Pandhawa utamane marang pun kakang Yayi Werkudara. Wah Puntadewa kakangku, yen sira njaluk pertimbangan lalimbangan marang aku tak kira ki kurang pas sabab aku ki watake satriya satriya ki aja ta bondo donya nyawa bakal tak tombokke kanggo nombok ireng kaing negara nanging sira kudu eling aku mung elingke marang barep kakangku papanyuwanane kakang Semar kang wektu telung dina kepungkur uga padha kang dadi ature Kaman Sengkuni. Kamang kakang Semar ini uga bakal ngilih wujude jamus kalima sada kanggo srana nggone bakal mbangun kayangan. Tak kira wektu dina iki kakang Puntadewa bisa mertimbangke endi kang dhisik bakal diparingke marang Semar apa bakal dicaoske marang Paman Sengkuni. Mung wae pelingku sira kuwi pamung wujude pamung aja nganti ban cindhe ban ciladan aja nganti sira mentingke kang dadi keperluanmu dhewe ketimbang keperluane wong cilik sabab ananing ratu kuwi mergono wong cilik yen ora ana wong cilik tangeh lamun bisa ana ratu barep kakangku. Dadi yen kuwi njaluk pertimbangan aku njaluk panemu saka aku ya kuwi endi kang teko dhisik kang patut diladeni kuwi saka panemuku marep kakangku. Bumi goncang kanjing langit kelap-kelap katon lirginin cang-cang mawe kandrung sabarang katuluh ong inan ukir moyak mayek ing blas baliwuru ing blas baliwuru maris sang kandrung ong ong. Thank you.
mare sang gandrung. Ong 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 gone pasang Kalimantan. Nah, kula den. Wadha arahna den becik besok mandemo baris baris kang prayitna ya saranta wong Darawati ung meh amit pasang Kalimantan tapik tindebehna isiku denda cinaketna ing Tirtawaksama nah tobat nyuwun mangapunten Ndara. Kula ingkang abdi pun Petruk ingkang sowan ing ngarsa jengan dika Ndara Puntadewa ingkang tanpa tinimbalan. Tobat ajeng mlebu mriki nganti usel-uselan nganti kaya ngoten. Arep mlebu nganti biak-biak angel ram sing dibiak. Malah ketemu bakul jeruk eseme kaya dudut ati. Alah Jan. Ambekan sik. Kula nuwun Ndara, kula ingkang ngabdi Petruk. Iya Petruk. Padha becik tekamu durung suwe Petruk. Nggih. Awit saking pangestu paduka Raharja sawan kula, kula ngaturaken sungkeming mangabuti mugi kunjuk ing sandhap padha paduka Ndara Puntadewa ing Amarta. Iya wis ndak tampa ra liwat puja pangestuku tampanana Petruk. Nggih, kula tampi kapunding dados jimat. Mugi mewahana rah daging ayuanan kula, Gus. Iya Petruk. Kepenakno anggonmu lungguh, Truk. Nggih, sampun mboten kirang prayogi niki, kantun kurang ginastel mawon. Apa legi panas karih kentel. Oh, nek niku kula pun siap pribadi ngoten niku. Pun mboten saku atos. Petruk saking Ngoku Timur niku siap siaga. 24 jam kali 3. Kok suwi men? 1x24 jam kok leru. Tobat. Wah, Petruk. Padha becik tekamu, Petruk. Wah, nek sing gedhi ngene iki jelas Ndara werku Ndara. Wah, Petruk. Nggih, awit saking pangestu paduka Ndara werku Ndara Raharja sawan kula, kula ngaturaken sungkem mangabekti, Gus. Ya wis tak tampa. Kepenakno anggonmu lungguh, Truk. Nggih, sampun kula mboten kirang prayogi pun sampun sekecom nika.
Petro, wadah pecik tekamu durung suwe, Tru. Loh, nika kondoro Sengkuni? Iya, aku magire ne, ya urung suwe. Gonku marak sewanono yang ngamarto kene. Lak ya podo selamat to, Tru, kabare, Tru. Nggih. Pangestunipun Ndoro Sengkuni sedaya sami selamat. Boten wonten ingkang nandang nopo kemawon. Sedaya sami Bagas Waras Wilujeng. Namung siji sing boten gadah apa duit nek ku ya padha kene ning nek karya makmur kene iki ora ana sing randi duit kabeh duwe duit nyatane kono kene mung padha mesem guyu napa wong niku entek duite bar nyumbang wingi kok gitu tak kowe ngerti mawon kula niku anggite kula niku Petro ngertian kok ayo nek ngono Ndoro. Iye Petro, sepisan malih kula nika estu nyuwun pangapunten dene kok kula nika atase mung derajat ing kiri gedhipa 29 kok wani sowan ning ngarsane sinuwun Prabu Punta Dewa niku lak nggih mboten Mbok mboten dugekaken layang utawi kintun layang langkung rumiyin niku mboten nanging napa Gus wong bot-bote abot wong jenenge anak niku ya mung manut karo wong tuwa nggih ta anak niku mung manut karo wong tuwa napa dawuh wong tuwa sendika dawuh siap laksanakan ngoten to iya Petruk kepiye nggih niki ngeten niki kula niku dikongkon kakek di Semar lah niki ngeten mawon supaya mboten kleru anggen kula ngaturaken utawa anggen kula matur niki kula terokne mawon kakek di Semar wae anggenipun paring dawuh angsal nggih. Iya ora dadi ngom. Sebab ngeten, nek mboten kula terokke kaya apa ature kakek Semar wau, mengke ndak kleru sebab napa? Ning donya niki sok dadi klerak-kleru, dadi congkrah padu antara sedulur karo sedulur, kanca karo kanca niku nggih sok tembung ning kene ana ula gedene sak driji, ning kula desa ana ula gedene sak loji, ya niku ana kene ana ula gedene sak karet ning kono ana kabar ula gedene sak wit karet la nah, niku mula kersane mboten klentu anggenipun kula ngaturaken kula terokne iya Petruk ngeten Petruk anakku sing gandeng dhewe ngoten niku iya dirungokne lho iya Petruk kan iki iki swayahe wis wayahe kowe tak wenehi tugas sowano nggone ndaramu Puntadewa ing Ngamarta sowano mrana genahno kepiye anggonku nyilih jamos kalimasada ndek dina Rebo Wage wingi entuk bathi kok entuk bathi entuk gawe apa ora entuk utawa diulungke apa ora nah ngoten niku kakek Semar niku iya Petro aku wis mangerteni lha nggih lah sakniki kula nggih ajeng nyuwun katerangan nggih to pripun keteranganipun anggenipun ndika badhe paring pangandika dhateng kula mengke badhe kula aturake dhateng Bapak Semar Bodronoyo niku pripun anggenipun badhe ngampir jamus Kalimasada niku entuk napa mboten niku lho keterangane niku mang tulis mawon iya Petro sejatine wektu dina iki ora kok teges ingsun bakal nggondheli anggone bakal ngulungke jamus Kalimasada marang Kakang Semar Bodronoyo babar pisan ora nanging wektu dina iki penggalihku katemben bingung Petro lho lah bingung napa bingung niku pripun napa kira-kira belanjane kurang napa konsumsine kurang napa rekening bank Sumsel dereng kisi napa pripun nek niku padha dereng enten gajian iki ta padha niku ora Petro wektu dina iki ndaramu para Pandhawa iki ketemben wae uga nampa pawarta saka ing Ngastina kang surasane wektu dina iki negara Ngastina katapan pagebluk Mayangkara kamangka Petruk sira mangerteni dhewe yen Duryudana lawan Puntadewa kuwi udu sedulur sepuh kaya ngapa alok ing kathah yen nganti sedulur kasusahan dene Puntadewa ora gelem sabiyantu
marang para Kurawa utamane marang Koko Prabu Duryudana Petro. Nah, nak tenan to. Nih. Sudah kuduga iki. Ya ora lidok ujare wong daplok ya. Bola bali wis dikandani, bola bali wis diaturi, Mas kok ora dikape. Hani iki ngeten iki. Peniki wae wit griya kula niki pun rasa lho, pun krasa. Wit wau ajeng mangkat niku minggrang-minggring mripat niku rasane njur ngantuk mawon niku genah niki pirasat mboten penake ngeten iki tenan. Dugi mriki lak tenan to. Mak mbet dunduk sing kuni pun dugi mriki. Ya niku pun saniki ngeten mawon. Niki nek ngomongke derajat pangkat sugih miskin jenengan genah wong derajat, jenengan wong sugih. Petruk niku wong ora sekolah, wong miskin, wong ora duwe napa-napa, wong kiri gedhi pasang olikur, paribasane wong cilik wong angklik lingguning dingklik mangane mung saithik amore para pitik. Lah niku pun sakniki jenengan pitung mawon. Jenengan apa mboten kemutan kali jaman welinge yang ngabiyasa jaman semonten, gitu. Yen yang ngabiyasa niku sampun paring dawuh ingkang surasane tiyang niku ampun ngantos kali lali kalian sejarah. Wonten ingkang tembungaken jangan lupa dengan sejarah jas merah. Niko aja nganti lali karo sejarah. Lah, kamangka sejarah niku ana loro, siji sejarah apik, loro sejarah kang ala. Dika kantun milih sing pundi? Sing jenengan eling-eling niku sing pundi, nggih to? Kula namung paming pemut nek negara Ngastina niku kalih negara Ngamarta niku we jaman jenengan tesih indil-indil ngantos sakniki ndol-ndol gitu. Niku mboten nenten kok sejarahe wong Ngastina niku kok apik niku reneng karo wong Ngastina karo wong Pandhawa niku ora tahu. Cara wong mriki le ngarani mak pengenah holau ngoten lho. Ora tahu apik. Sing apik apane? Wong napa-napa sarwa dijaili, napa-napa diganggu gitu. Napa sampean lali jaman semonten? Jaman semonten niku wonten lakon sampean tesih padha alit gitu. Amung tansah disia-sia karo para Kurawa. Nggih komendane nggih mburi kula niki. Wonge nggih enten mriki. Niku komendane sing nyiya-nyiya, gitu. Jaman pendadaran saka 5, sampean kelingan apa mboten, gitu. Wonten oknum pejabat saking negari Ngastina ingkang duweni ya kuwi duweni krentek utawa duweni ide kanggo mejahi Bratasena kanggo cara diombeni waragan. Nek cara sakniki nggih diombeni anggur merah, dinggone ciyu, diombeni pigur ngoten niku. Nggih to? Ndara Bratasena satemah wuru. Wuru niku mabuk. Nggih to? Kudu ben do ngerti cah nom-nom niku. Wuru ki mabuk. Nek turu ki jenenge merem. Nek tu apa? Oh menika tempiling sirahmu. Mboten nek wuru niku mabuk. Nek turun niku keturon, gitu. Nek tu tumindak niku perbuatan. Tak kira arep kebablasan tekan etan kali. Oh mboten kula niku petuk sportif po. Lah niku mangeling-eling ngantek Ndara Bratasena niku mabuk dicemplungke ing Bengawan Jamuna delalah kersane Gusti Allah. Dugi mriku Ndara Bratasena niku diunjuki tirta rasa kunda kalian para Jawata ingkang wonten ing jerone mriku satemah duwe kekuatan ngungkuli wolung gajah niku jaman Bale Sigala-gala. Jaman pendadaran saka 5. Lah bareng jaman Bale Sigala-gala sampeyan diapi-api digaweke nggon kang temoto supayane gelem masanggrah digaweke bali dinggoni kamangka gaweane niku kabeh ora ana sing ora mandi saka geni kabeh duweni ya kuwi sifat kang gampang diobong utamane dhuwure digawe saka welit temboke digawe saka pring. Sapa nika sing gawe? Nggih mburi kula niki. Niku cae. Jama semonten niku kula ngerti,
kiambake mbayar wong jenenge Purusana jaman semo dingu jaman semonten iku Purusana dikontrak 7,5 juta kon mateni Pandhawa niku dibayar ping 3. Kula ngerti niku. Wonge sapa? Ya mburi kula niki si Jajul mana. Sampeyan ngerti ora? Mburi kula niki niki oknum sing marakne sampeyan ajeng dipateni niku nggih wong mburi kula niki pandane plentah penuh kaya cempe niki mburi kula niki. Olah, Gus, mbok sampean iku mbok eling. Nggih to? Mleh jaman Babat Wanamarta, nggih to? Sampeyan nggih dijerumuske kare wong Kurawa, nggih to? Dijerumuske nggih menika supados Ndara Bratasena Babat Alas. Niku karepe kok mboten ajeng dikek kamukta niku mboten kok penak temen sampean dikek kemukten dikeki pirang-pirangane hitar niku mboten karepe nek sampean Babat Alas Wanamarta kamangka kondang kaunang-unang kondang nggih negara Ngamarta Alas Wisamarta niku alas gawat kliwat-kliwat wingit kepati-pati mula terus gawekne program supaya Kurawa niku ngawasi nggone Pandhawa Babat Alas mengko nek Pandhawa sila kondang dipateni sapa sing ngon nggih mburi kula niki. Niki lho wong niku niki mburi kula niki. Niku pun ra iso omong gur menang plendas, kudu mentolo jejel ditungkak raine. Kula niku nek ngadung emosi ngene niki pun angel. Pun sakniki ndika ajeng muni, pripun ajeng gugu kalih kula gugu monggo mboten gugu monggo. Aja mentap lirege netap. Beto pang mawi ngonges. Umetot raton ning ati tong anetre undaran dir ning jonggo malatulatu sinapet mring segedeng bel metu tahanane ing nyuwun pangapunten nggih anak prabu. Suwe-suwe kok kuping kula nika cureke metu dhewe rasane. Mboten kuat, kula nyuwun wektu 5 menit mawon. Mundur. Mundur. Oh ya. Mundur. Kok rumangsaku iki saya suwe saya suwe saya ora kepenak. Nyuwun pangapunten menika kula ora dinyingkur kalih ndika nggih nggih. Inggih paman namung ampun ngantos dados daredah pun mboten badhe. Kula niku pun tuwek mboten seneng gelut nggih ta. Nek wis tuwek niku ora iso gelut napa melih liyane. Kejaba sing gender niku nggih iso seneng gelut niku. Gelut karo Mbok D ngene. Petro, Wimun. Kowe iki wis suwe-suwe tumindakmu kok omonganmu clemang-clemung kaya wong mendem ki piye, eh? Kowe iki ora ngurmangsani. Kowe kuwi wong cilik ongklak-angklik lungguh mumung dinglik manganmu sak itik. Kowe iki wong kere gedhi basa 29 kok wani ngina karo patih, eh? Jawamu ki piye? Jawamu ki piye kowe tumindakmu kaya ngono kuwi? Apa kira-kira kowe bakal wani karo patih Sengkuni apa piye? Nek sekirane kowe wani karo Sengkuni ayo njaluk pirang dina tak wut tuku karepe dhewe. Suwe-suwe ngabangke kuping tenan kowe. Ngantek kancaku ra krungu tok ndekne. Hei, Sengkuni. Apa? Kowe kuwi suwe-suwe tumindakmu ora ngelingi karo apa kang tok lakokne jaman biyen, he? Kowe kuwi sumangsa kalah, wis rumangsa kalah kowe banjur ngorek-orek karo kancane genten. Kowe wong kleru ora rumangsane kleru, kowe kuwi wong salah ora gelem ngaku salah ya kowe kuwi. Ayo. Kowe arep ngopo? Kowe rasane datak ngina-ngina ngundhat-undhat perkara kang wis kepungkur. Kowe iki wong kiri gedhi pasongo likur kok wani ngunek-ngunekke marang patih. Lah kowe iki sapa, he? Halo, kowe iki sapa? Kowe mbiyen kuwi duwe apa, he? Kowe guru pengungsi ning Astina melok Mbak Yumu ngenger Dewi Gendari kowe mbiyen duwe apa, he? Katoke ireng ora tau ganti sitok kae mereke Jibrae kae mbiyen. Apa tau ganti katok iki, he? Aku ngerti kowe mbiyen tuku katok sitok tok tuku ning Gumawang mbiyen kae ora tau ganti sprene.
Masaku le mung gleling tumindakmu ki. Ayo, kowe arep ngopo kowe? Aku ora trimo, aku tok undamana. Lah, nyatane apa? Nyatane kowe biyen yo pancen kaya ngono kok ora trimo arep ngopo kowe? Nek pancen kewane aja ngadepi marang kaya wong kroan, dak kesuwen geret cemplungne kalen sisan kowe. Eh, Petruk. Wah, wong edan. Lenging driya mangu mangunggung kanduan rimang nirlino tanpa kanin ing aduh yayi Dimas Werkudara. Wah, unta dewa kakangku piye aja tok tegak kanggone padha padudon yodi. Waktu dina iki moragi ayu dipisah anggone padha sungkul anggone padha sulaya yayi. Yo kembar wonten maring dawuh Prabu aja tok tegak kanggone padha daredah ana ing pepungkuran ke monggo moragi inggal pisan yo di sendika ngestaken dawuh wis sawetara lerena rasamu mengko bakal tak pisah kae wong edan musuh wong kudu kae mau. Ayo waktu dina iki sawetara lerem meminta marang purbaning Gusti supaya padhang jagate. Yo yo adi ning si adi kudu duwe kasaguhan misah kang padha daredah waktu samangku. Yo bakal tak pisah waktu dina iki. Yen mangkono ayo di bubaro kang padha sebo sawetara waktu saiki kantinan pun kakang bakal kembul bujono kaliyan Nini Ratu. Lan waktu dina iki ayo siadi sekalian adi poro kembar kemanian tak kanti leremono ing pepungkuran yang nyuwun marang purbane Gusti meminta supaya padhang keterawang negara Ngamarta iki yai sedika ngestaken dawuh Prabu sagebar kacari tawa pari poro sabari sang natu Prabu punto diwo sigra kundur hanya daton kundur sang noto yang sinondro gegliongan lampai. Sang Nata Kundur ngedaton ong kande
Sayang.